Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa fi dharaini amin ya rabbal alamin. Faslun fi ikhtiyaril ilmi. Utawi iki iku pembahasan, utawi iki iku fasal fi ikhtiyaril ilmi, ing dalem nerangno milih ilmu. Wal ustadzi lan milih guru, wasyariki lan milih konco, wasabati lan netepi alaihi ing atase golek ilmu. Jadi sampeyan kabeh niku nalikani ing dalam pesantren kudu memilih ilmu yang ilmu itu memberikan kemanfaatan atau kebaikan kepada diri Anda masing-masing. Artinya bagaimana? Artinya memilih ilmu yang betul-betul ilmu itu nantinya memberikan dampak yang positif untuk kehidupan sampeyan kabeh. Wal ustadzi milih guru. Sampeyan di pesantren jangan salah memilih gurunya di pesantren. Sampeyan teng pondok niku aja sampai sampeyan salah memilih sebuah pesantren yang pesantren itu tidak bermadhab seperti yang diajarkan leluhur-leluhur kita. Saat ini kadah kang santri pondok-pondok itu yang sepertinya bermadhab Syafi'i tetapi tidak bermadhab Syafi'i. Sampai wonten sunggalipun pesantren dinamakan pesantren Imam Syafi'i. Tetapi dalam pesantren tersebut tidak bermadhab Syafi'i, jenenge tok pondok Imam Syafi'i. Nah, ini salah satu. Jangan sampai sampeyan di pesantren salah di dalam olehnya memilih gurunya. Apalagi zaman mondok moro-moro sing mbok pondoki pondok mazhab Hanafi, mazhab sing bukan bermazhab sebetulnya, pondok sing berhaluan Wahabi. Di pesantren yang pesantren itu berhaluan Wahabi. Iso-iso sampean dadi musuh wong tuamu. Jadi banyak orang di pesantren selepas pulang dari pesantren karena pesantrennya tidak berhaluan aswaja ahli sunnah wal jamaah, malah selepas pulang dari pesantren bukan membantu orang tua tapi justru memperkeruh keburukan dengan orang tua. Wasyariki dan memilih teman yang baik. Golek konco sing apik. Di pondok walaupun tertutup dari pergaulan luar, tetapi bisa jadi pas di pondok niku ono konco sing gak tepak, ono konco sing nakal. Sampeyan akrab yang asalnya sampeyan mboten nakal malah sampeyan menjadi nakal karena berteman dengan sahabat yang salah. Tegese apa? Tegese sampeyan lak mondok ya harus betul-betul memilih ilmu yang benar, memilih pesantren yang benar, memilih sahabat yang benar.
jangan sampai Anda salah memilih seorang sahabat. Wasabati lan netepi alaihi ing atase golek ilmu. Yang terpenting lagi sampeyan tetap itu bagaimana? Tetap istiqomah di pesantren, tidak pindah ke yang lain sebelum Anda menyelesaikan belajar di pesantren yang pertama. Atau digambarno sampean ndak usah pindah-pindah teko aji. Lak sampeyan durung khatam temriki sampai khatam alfiyah atau setingkat MA di Asuniyah Al-Johari. Wasabati alaihi ini adalah sebuah gambaran bahwa santri kudu istiqomah. Bahwa santri kudu istiqomah. Bagaimana artinya? Harus betul-betul nyekel lak mondok ke oleh nglarakno atine guru. Termasuk sampean mondok kok nglarakno atine guru itu ketika sampean durung tamat pindah ke tempat yang lain. Kok sampean ning kene ya sampean berarti sampai nose, sampai MA atau SMK atau sampai alfiyah baru sampean pindah ke tempat yang lain. Yang baik sayuk joli tolibil ilmi kadwi wong kang golek ilmu. Apa ayah taro yang to milih sapa tolibul ilmi mingkuli ilmin sangka saben-saben ilmu. Ahsanahu bagus-baguse ilmu. Bagus-baguse ilmu itu artinya ilmu yang dibawa oleh para alim ulama yang bersumber dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa malan perkara yukhtaju kang dibutuhno apa ilaihi ilmu fi amri dinihi ing dalem perkara agamane wong fil khali ing dalem saknalika. Summa manuli perkara yukhtaju kang dibutuhno apa ilaihi ma fil ma'ali ing dalam zaman kang bakal teko. Sampean harus betul-betul mengutamakan ilmu yang bermanfaat. Mana yang paling bermanfaat buat sampean di masa sekarang dan di masa yang akan datang. Bermanfaat di masa sekarang dan di masa yang akan datang. Jadi sampean belajar apa yo yang bermanfaat saat ini juga bermanfaat di masa depan. Misalnya sampean mengutamakan mempelajari ilmu tauhid atau ilmu-ilmu yang lainnya. Sehingga temen iki dipun dawaken wa yuqaddimalan yen to dhisikno sapa wong ilmu tauhidi ing ilmu tauhid. Maka yang pertama diutamakan dipelajari adalah ilmu tauhid. Lah napa ilmu tauhid? Ilmu tauhid adalah ilmu tentang keesaan Allah, ilmu tentang ketuhanan, ilmu tentang keesaan Allah, ilmu tentang ketuhanan. Maka yang dipelajari pertama kali adalah ilmu tentang ketuhanan. Berarti sampean kudu belajar ilmu tauhid. Wa ya'rifu lan ngerteni sapa wong Allah taala ing Allah taala bidalili kelawan dalil. Sampeyan kudu ngerti Allah niki wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadisi. Terus semua sifat-sifat Gusti Allah sampeyan kudu ngerti. Itu maka dinamakan mempelajari ilmu tauhid. Fa inna imanal muqallidi karena seduni imane wong kang taklid. Napa taklid niku Kang? Taklid itu mereka hanya beriman tanpa punya dalil. Taklid itu ialah hanya beriman tanpa punya dalil. Fa inna imanal muqallid karena seduni imane wong kang taklid. Wa in kana senajan ono apa iman iku sahihan bener. Indana mungguwe kita
lakin yakunu tetapi ni ono apa iman mukallid asiman iku dosa bitarkil istidlali kelawan tinggal golek dalil. Imannya orang yang taklid, mereka hanya ikut, itu tidak salah, benar ya, sah. Tetapi imannya orang yang taklid tidak punya dalil walaupun sah, tetap napa temriki asiman. Kok sampean dibodoh, sampean punya otak, sampean punya akal, kok otak kamu tidak diisi dengan ilmu, maka bisa menjadikan kamu adalah orang yang berdosa. Kenapa? Karena mensyukuri nikmat Allah berupa akal, mensyukuri nikmat Allah berupa akal ketika sampean mengisi akal kamu dengan ilmu apa? Ilmu yang berguna, yakni ilmu-ilmu yang bersifat agama. Wayah tarolan yen to milih sapa wong al atiqa ing ilmu sing kuna. Ilmu kuno niku ilmu ni ulama salaf, atau ilmu kuno niku diartikan ilmu yang klasik. Sampeyan mengutamakan mempelajari ilmu yang klasik. Dunal muhaddasat, ora ilmu sing den nyari, tidak ilmu sing anyar, tapi mengutamakan mempelajari ilmu-ilmu yang dahulu. Qalu alaikum bil adik, qalu ndawuna sapa ulama, alaikum netepana sapa sira bil atiki kelawan ilmu-ilmu sing kuno. Dipun dawakan kalian para ulama, hendaknya sampean mengutamakan ilmu-ilmu yang kuno, artinya ilmu yang klasik. Kitab-kitab klasik, kitab yang dikarang oleh ulama-ulama zaman dahulu, termasuk kayak kitab Ta'lim Muta'alim ini. Wa iyyakum madya sira kabeh muhaddasat ing ilmu kang dienyar-enyari. Sampeyan wedya dengan ilmu sing dienyar-enyari. Wa iya kalan wedya sira antastahila ing yen to ketungkul sira bihadal jadal kelawan ikilah para padu alladzi zuhara kang pertelo apa jadal ba'da ingkiradil akabir ing dalem sakwise wafate pira-pira penggede, ing dalem sakwise wafate pira-pira ulama-ulama gede. Ulama gede niku ulama sing ahli ilmu. Minal ulama sangka para ulama, fa innahu mongko sedune belajar muhaddasat fa innahu mongko sedune jadal yubidu iku ngedohno apa jadal at-taliba ing wong kang golek ilmu anil fikhi sangka fikih. Wa yudhayi ulan niyak-niyakna apa jadal al umra ing umur, wa yurisulan marisna apa jadal al waqsata ing gersah, wal adawata lan permusuhan. Wa huwa utawi jadal iku min asratis saah sangka pira-pira tetengere dina kiamat. Kok sampeyan sering tukaran ing dalam perkara-perkara sing ora penting. Jadal eker-ekeran iku termasuk tanda-tandane kiamat. Wartifa'il ilmi lan ilangi ilmu, wal fikhi lan fikih. Kadha koyok mengkono-mengkono keterangan waradatu meko apa fil hadisi ing dalem hadis. Dadi kok sampean kabeh kang santri niki sampean senengane kok jadal para padu, bengok-bengok sampean tukaran ngeten dan ngeten, itu juga termasuk salah satu yang menjadikan sampean akan kehilangan apa? Kehilangan keberkahan di dalam olehnya mencari ilmu. Wa amma ikhtiyarul ustadzi ana penutai milih guru, ya apa golek guru sing bener dipun dawaken fayambahi mongko iku sayukja apa
apa ayah taro yen to milih sapa wong al a'lama ing wong kang alim wal aura lan wong kang wirai. Sampeyan kudu golek guru sing alim. Alim ya napa? Sing ngerti agama. Sani kathah pondok-pondok tapi gurune gak iso ngaji. Kathah pondok-pondok gurune gak iso ngaji. Kenapa? Karena mereka hanya sekolah, belajar di Google dan lain sebagainya. Mula sampean gak tepak dadi koyo mondok tenggone Pondok Az-Zaitun. Sing mosok wedok diteleh ngarep. Makmume lanang temburine wedok. Ditakoni, kamu ini mazhabnya siapa? Nah, kan ini kan padahal Zaitun pondok gede. Pondok yang besar. Besar dan luar biasa. Orangnya yang punya itu pinter loh niku. Tapi mereka tidak punya tendensi ngaji. Hanya pinter ngomong, belajar dari pengalaman tanpa kemana nih. Barang siapa kok ngaji gak ono gurune, maka dipun dawaken wasaykhuhu syaitanun. Kok sampean ngaji gak ono gurune, maka gurune sapa ya setan. Ya nggak tahu nanti itu mbahnya Zaitun itu pengasuhnya ngaji ke siapa. Kok orangnya pandai tapi lucu. Pandai tapi lucu. Jenis mazhab itu ya mazhab Syafi'i, Hanafi, Hambali, apa Maliki. Mazhab itu kan bukan mazhab tapi pemikiran. Nah, aku ini orang pemikirannya condong dengan Pak Soekarno, bukan dibuat mazhab. Mazhab Pak Soekarno kan pemikirannya bagus. Kalau mazhab itu kan ada aturan, bersumber dari fikih bersumber dari al-hadis yang menyampaikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya mengkhawatirkan itu kalau belajar kitab diartikan sesuai karepe dhewe. Mengartikan sebuah kitab sesuai dengan karepe dhewe. Pun sampean guru sing alim, wal aura'a guru sing wirai, wal asanna guru sing tuwa. Guru sing tuwa niku guru sing ya sepuh lah. Kamakhtaro kaya oleh milih sapa Abu Hanifah hina idzin ing dalem mangsa ning golek ilmu Hamad bin Abi Sulaiman ba'da ta'ammuli ing dalem sakwise angen-angen wa tafakkuri lan mikir-mikir. Wa qala sapa Abu Hanifah rahimallahu taala wajadtuhu nemu sapa ingsun ing Hamad syaikhan ing guru wakuran agung haliman aris saburon tur sabar. Wa qala Abu Hanifah sabattu netepi sapa ingsun indah Hamad bin Abi Sulaiman fanabattu mongko cukul ilmu sapa ingsun. Aku mondok mantun mondok aku ngerti ndi perkara sing apik lan ndi perkara sing elek. Wa qala sapa Abu Hanifah sami'tu krungu sapa ingsun hakiman ing hakim min khukama Samarqandi sangka pira-pira khukama hakime Samarqand. Qala sapa Abu Hanifah inna wahidan suni wong suci min talabatil ilmi kang sangka wong kang golek ilmu sawarani musawara sapa wahid ing ingsun fi talabil ilmi ing dalem golek ilmu wa kana lan ana sapa wahid iku azama nejo sapa wahid nejo ala zihabi ing atase budalan ilal Bukhara marang negara Bukhara ali talabil ilmi krana golek ilmu budal teng daerah Bukhara. Nggih. Dadi lak sampean ate mondok niku kudu musyawarah sing bener, aja mondok terus pindah-pindah sadurunge sampean berhasil. Bahkan koyo mengkono tingkai musyawarah golek ilmu
yambahi sayujo apa yusawiro yen to musawara sapa wong fi kulli amrin ing dalam saben-saben perkara fa innallaha sedune Allah iku amara perintah sapa Allah rasulahu ing utusane Allah nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi mawon diperintah bil musawarati kelawan musawarah fil umuri ing dalam pira-pira perkara walam yakun hale ora ana sapa wong aftona iku luwih pinter minhu sangka nabi ka ana wong sing luwih pinter sangka nabi tapi nabi mawon sing musawarah wa ma'adzalika sertane mengkono-mengkono nabi musawarah umira diperintah wa ma'adzalika setane mengkono-mengkono pintere nabi tetap umira diperintah sapa nabi bil musawarati kelawan musawarah wa kana lan ana sapa nabi ku yusawiru musawarah sapa nabi ashabahu ing koncone Kanjeng Nabi nabi mon musawarah mbek kanca-kancane fi jamil umuri ing dalam pira-pira perkara sehingga bira-bira kebutuhan omai Nabi masalah dalam Nabi mawon hawa izin Nabi sehingga bira-bira perkara kebutuhane Kanjeng Nabi dadi perkara pemawon dimusyawarahno karo Kanjeng Nabi hatta hawa ijil baiti sehingga bira-bira kebutuhan atau masalah rumah tangga Qala ngendika sapa Sayyidina Ali mahalaka ora rusak sapa umruun awa-awaan min musawaratin sangka gelem musawarah lak sampean gelem musawarah maka sampean tidak menjadi orang yang rusak. Kenapa? Karena dengan musawarah sampean menemukan perkara-perkara yang benar dan mengetahui mana perkara yang tidak benar. Kila Al-Fatihah.